Aduh. Kawanan lek tangi. Iya ngene iki. Ya bojo kok ora gelem gugah. Malah nanti wong nang. No. Aduh. Ndak neng dini sang wong eno. Oh iya. Jajal tak golek ning ngarep. Jebule malah ning jaba. Guyang-guyu dhewe. Kayak wong basang. Mau tak ning dino nganti awan kok rumpangi tak tilikane sik cah. Loh kok ora ono. Nandi mau wonge. Tak golane mengguri sik cah. Awak dhewe taun duwe bayangan desa yen wis kaya omah-omahan aku ora dileki jatah. Ono apa to nini? Esuk-esuk kok wis bengak-bengok kok tidak arepan ngendok. Iki apa to man esuk-esuk nona nyanyi kaya wong edan. Mripaten iki dak blelekno nini. Ono wong resiki kandang nimpal kok bengak-bengok. Aduh. Oh alah man ki mau nimpal tak kira tak dolanan. Ono nimpal kok. Dikira dolanan. Waduh kacau.